Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas, aku tak manggil kula kratos panjenengan. Ngantos dumugi samanten nembe katon ben rawuh. Wilujeng rawuh Kang Mas, iya wong ayu. Kang Mas wis mantuk anggone kerja. Iki tak gawakno jodang isine wujude yaiku Mas Putu Sapindah kendel anggenipun pratiti saking lampah jroning galih Kang Rama kanthi nyadong ing kawirahaning Gusti mugia temanten saking kanthi prayogi kanthi masakan manah sawetara sedherek Sukro Net Channel. Bismillah. Bismillah. Kan yayat asmaning Gusti Kang Nawasa. Bismillah. Kan yayat asmaning Gusti Kang Bedmadi. Kang Wenang Amur Bu Abisiso Kang Wenang Widono Miwah Nugroho Uga Kang Wenang itu sing dunya perkara kaponto ponto manut marang pepangmaning dhewe-dhewe manunggiling banyu urung geni anyiptane padang lawan peteng bungah lan susah uga anyiptane urip nganti temekaning pati lan wadon sajudul-judulne sinar kawulan kondo kandhane Jawa Jawi jiwa Jawa kang sinambi patilanane wong wali barat kang suci kang kudu bisa bedakno ndi agama lan budaya agama minangka agamaning jiwa pirang-pirang manembah manut marang kapitayaning dhewe-dhewe dene budaya babar marang kaendahan orang-orang jaga petang-petang jaga kulon-kulon tak duduk pada negara hino orang-orang duduk pada yang wengi dari desa tidak batas orang tajam semua-semuanya kebodohan main corong tajam yang lebih ono ilah dan dusun kamongan untuk dalam manggungnya kang apun ganti ini di Bogor Harjo akhirnya pun anda lebih daripada ngasepun asal ini suka margi sini akrakit sekar cepoko mulyo kewo dari joyo dari sekar kapal tahu yo sekar mayang lulusan barang sirup tanpa sebuah wawangan si orang dengan mudah sampai rono tanpa orang lampai kalian suara yang gede punya orang karena gedung oleh kita semua orang sini yang dicoreng di dalam gantung itu dalam lagu utama pun ganti ini Bopo Raharjo ingkang kepareng ambil wasito margi sini ingkang putri opo to tandani ono tata kerabat ini nambahan jadul bumi pinasangan tuh sambaran pindah gedong rojo ketundungan gedong waringin gedong andung gedong alang-alang perpioan cengkir gading ibu kirang saka tembung jang pangaparung nur saka tembung cahya gedang mulih tubuh angrem bokong
ngrembakane sang sirah mojo pinanganten saripit anggonnya ambangun Bali Wisma. Dene wonten ing sasana pamiran ana sasana kananging mbawa sasana sing wedali patinggu merlep candraning Sekar Mancawarna kanggo nekatono memplak kaya tejo kang abang sinorotan kuning pindho masalaka kang ijo royo-royo gaya srining swasana dene peksi ing dirgantara supabagyo peksi peci sinaut peksi penjak angkat asal pekuji kumriciken kirta namping seo pindho kaya dening damelan Lokananta kanthi abuh sangganing para dewa ane kayangan swara pati carengkung suarane dasarana sasana trinenggo ana kursi jati damel cetha pinanten mawarna pingilapit sarta kencana rukmi pinentes enten biasa klingsi-klingsi gedene ginelar batu sutra diblonggo pinasan payung tunggul naga ing omahan selo tumpang tondo ginerbek sangganing para widodara widodari hangayang samiya nderekaken tumuruning wayu sejati kang winastan kayu purba sejati ya kabar layang lurus bareng ya dewa daru jaya daru ya Sekar kapal taru dene wonten ing sasana pawiwan kanggo sanjane para sepuh aji sepuh ingkang satu budal tinabekten lenggah satata wonten ing sasana kanthi merdu merdikane penggalih tondo panjenenganipun Bapa Raharja pindho karubaning pemanis jinebukan Bukir Sari senajan panjenenganipun boten saged sapa jago kaliyan panjenenganipun sanjaning para tamu nanging panjenenganipun mesem jroning galih awit bombong manah karengga sanjaning para tamu ingkang sami lenggah asuh puji winresarine midodo anggenipun Amiwa Suta Mahardya Siri ingkang putri dasar karengga sanjaning para paraga saking Dlaka Suta ingkang nderekaken mangayu bagya inggih kalenggan punika bombong jroning galih panjenenganipun Bapa Raharja dalang ibu saking bombonge manah tanpa angandika amung kandhek ing telak kewara teratande palunggang bener Sekar Cina bangan Mapa ingkang sari-sari kaya temanarka saka yanging putri Anambar arum maneka warna puspita ababar
Sinarang kedaling pradaya ingkang punya aranging ana gandha arung anambar anebeng dening sasana pambahan mulya kawulan bejo angin wong kang mawa bapa Umuriyane jaring pengantin putri ingkang benayan kali wijil saking pepaswangi kinanti manjing wonten ing sasana lengga ingkang edi pengi sapating busana ingkang hangen bawa besaning Prameswari nata tinong saking Mandrawa pating gelugar pating cawu katepuning pandang kula ingkang amrenggang Lampa Cimangga kabeh kiwat asesiri Nambucan kalinan dene rumangsara lampahe panganten putri pembat madya lumenggang ing mahya Wong Madura Sura gilar-gilar kadya kecara kang binabang Sulang neta handal marang ingkang katemtu ing sami rama Ora praja sisih kapeket ingkang kembar pindha cecer gating pinggit panjaya hajeb-hajeb dana pekak madya pinangka saged badaning saya saha saged kuring jiwa Kicating rodong itu paling belum biar jeneng dari channel yang kemarin resmi sesuatu nomor Saya gempel lagi Yo sang cucuk lampah Yo sang talang pati Sinten to kang pantes angreksa kawijilanipun sinten manten uga angreksa wujudipun sekal tatahu Dewa Daru Jaya Daru Bilih punika sinatriya saking Madukara
sinarengan kaliyan ingkang garwa dari loro ira. Aku jadi bahan kawinanku. Sampai wujudipun sekar patang diundang dosa sekar ati. Sekar ati bonco warna punika tuhu kaget dening pohak soro pohak sari Widodoro Widodari ingkang mijil saking kahyangan cakra kembar pinangka syarat sarana dauping temanten putri. Oh, masa kebaran yang bagus kebaran sido maka bisa dibahan kawinanku iki sini itu arti monco marco kalau tanpa wujudipun sekar ati dening panjenenganipun Bapak Raharjo dumateng Bagus Sakebaran ugi Ibu Sri Astuti amasraken wus tinampi wujudipun sekar kalpataru Dewa Daru Jaya Daru dening Bagus Sakebaran. Miring. Oke, mekanya miring, mukanya berkelihatan. Samapta Gati Sawega Dewi Sana Bagus Sakebaran Dereaken lampah ira Sang Sinatria saking kasriyan Madura kepareng lampah sarta maneng Bromo rawuh temanten kakung ingkang sampun sawetawis hanrantu wonten ing Wista Torma. Mas, sintetik. Siap tuh. Mohon maaf. Nanti tergoweng kayak kita sih kata kok. Dasar Sinatria pilih tanding Barbadiyuda sekti kali panjalani terang kepalham reksa ugi praktis Nah, masuk kali depan, senyum.
Rejo Moyo Selo Ganusan Pranoto punika tidak mesti temanten kakung injil saking wisma pangepani papan bahagia ubiar bersama temanten kakung dan anibo Islam Prabowo beragam datang sampai waktu mongso kolo malah kodran saking mangkosi gusti ingkang gawur bentu mati dengan kasih panjalutan aku wanita ingkang sumedya anutupi jejeringan kesang anganci alamin madya harus tuti hilo-hilo jaring para kina kang dahat sapa karo kene sapa harjo dulat edi endaring putri lungguh Ubiring sesati, bisnis kias masuk di martawani tujuh terus. Terus praktek, wonten ing sasana kang sampun pinanci. Tempuhing pandulu catur netra temanten linambaran budi luhur sakala, ana delok pangaringga kang tulus saking mesin penggalih telengi kabeh saking rasa tindake, rasa welas, rasa tresna yang asli. Datang sarana melawi bebalangan gantal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas aku dalem manggen kula kratos panjenengan ngantos dumugi samanten nembe katon ben rawuh wilujeng rawuh Kang Mas iya wong ayu Kang Mas wis mantuk anggone kerja iki tak gawakno jodang isine wujude yaiku Mas Picis Raja Brana sandang lan pangan yodi inggih Kang Mas matur sembah nuwun ana tumbak lan ana jabu wujuding sawung panca warna yodi Mas inggih Kang Mas matur sembah nuwun mugi sedaya kala wau saged barokah dumateng gesang kula inggih Kang Mas iya wong ayu sepurane sing akeh Kang Mas arandhat anggoning teka sliramu ngrantu ket mangu yodi Mas inggih Kang Mas sasampunipun panjenengan rawuh Kang Mas kula aturi pinarak saha sesandingan kaliyan ingkang garwa inggih Kang Mas iya Nduk iya wis tak tampa kabeh Bebana sing panjenengan aturaken dumateng kula jodang menika isinipun Mas Picis Raja Brana sandang kaliyan pangan inggih Kang Mas iya wong ayu iki minangka dadi sasranku ana kembar mayang loro minangka dadi bebanaku anggonku manggon utawa anggonku munggah ana ing Bali Wisma Agung pamundhutaning ramamu ya wong ayu inggih Kang Mas menika ingkang dipun wastani kayu perbo sejati inggih Kang Mas iya wong ayu ya iki sing diarani kayu perbo sejati kayu iku urip perbo sejati pinurba saka kersaning Gusti kang karya jagat muga-muga anggonmu bangun bebrayan sakarone dadi langgeng saklawase. Allahumma iku rasa sejati ning rasa manunggaling budi kelawan karsa karsaku lan karsamu ya Mas dadi siji manunggal dadi sawiji dadi jodoh ing donya lan jodoh akhiratku. Bawa ke belakang, dibawa ke depannya ekor ya, terus di bawah.
ponakan antiku pecah sanalika kinarya pasmo bliwus manggal cipta rasa yang karsani temanten tekali Sambil gerojok lihat sini Mbak ya kamu. kanthi mengku pangajak mugia temanten tekali Sambil ing gerojok, garwa sambil gerojok. pinaringan rengganing Bali Wisnu Doyo-doyo anjengku sarwi sumembah caos bekti temanten kukiring temanten kaku Amiji samparanipun temanten kakung kalawan kambang kumambang sekati warta mawar warti yang kantri ing pangajap ugi tansah resiko seketaring temanten kakung karya Lus Raharjo tebih saking sakwiring sambil kala ananging jejering temanten kakung satya utama ingkang boten demen gandrung marang pakurmatan sigra cinandhak pamidanganipun temanten pitilah junjung derajatna tumapaning piti laksana upacara junjung derajat punika pralampita bilih kakung dalah putri wonten ing madyaning sasana bebrayan agung punika sampun boten bengek derajatipun Lihat suaminya Mbak. Sambil muter. bawipun prawirasis uga para alim ulama Sambil jalan, putar. temanten putri namung kapas lebat kanca wingking suwarga lulung neraka katut bebasane ananging miturut noba lan musik jaman jaman kang sampun mekalakoni Ikutin terus ya. sampun boten banyak derajatipun kakung dalah putri kapite boten kirang-kirang jejering wanudya tinggal dados pangarsaning karya pangarsaning praja tinggal dados pangarsaning negara muncul pakai asta sembah jojo temanten putri amit dari jenengipun si temanten kakung dinastan iki laksana upacara pager ayu kapan pager kinasih sih kinasih temanten kekalih ing mangke puputing yuswa lamun wis mandi jajar temanten sang juru sumbogo dawuh printian seput saperlu paring unjukan wujudipun tirta wening punika yekti mangku kekudangan tiyang sepuh dumateng atmajanipun Budya sawring tumindak kang asal jelantah tansah kagalih kanthi menepung kalbu iwak bening cipta ateges boten demen busak busung lakon tumindak nanging demen tumindak kang mawa wewaton yen mira lomba ing samudra bebrayan Yogyakarta anggenipun sawi paring unjukan wis paripurna anjanipun temanten Dengkati tumujeng putri sasana ingkang sampun pimanci nggih singang solo mulya sasana pinajar jumangkah kang Rama hamangarsani lampah kanthi sesanti ingkang mengku gegambaran kang
Kang Rama punika pantes den tulan minangka pemimpining kulawarga. Ing madya mangun karsa temanten kekalih. Lempar lagi. Parandene Kang Ibu sanadyan amung tuturi nanging satindak kendel. Anggenipun pratiti saking lampah. Jroning galih Kang Rama kanthi nyadong ing kawirahaning Gusti. Mugi temanten juga kanthi prayogi kanthi masukan yang mana sawetawis sedherekaken sarana upacara timbang pangkon lenggahipun jengkukanan yang jengku keringipun Kang Rama Saling pandang mandangnya saling. doyo-doyo Kang Ibu amundhut pirsa aku pundi topakna anak dewe wong iki dawuh Kang Rama padha abote sanadyan sisih putrane dhewe sisih putra mantu wis ora ana bedane. Jenggal saking panggalahan Kang Rama hangajengaken temanten kekalih kapundhut pamidanganipun temanten. Arsa kapetok lenggah wonten ing dampar gading. Kalawan nyebut asmaning Gusti Kang Maha Welas yang Maha Asih. Bismillah. Tak lenggah sliramu yen. Sing ayem sing tentrem tur jenjem anggon main wisma syukur bagi kowe bisa mikul dhuwur mendem jero brajating keluarga tanem jero kaprah tanem temanten sampun kalaksana tumuli wangsul lenggah wonten ing dampar kang sampun kacawis tiyang 10 kali. Ibu juru sumbodo peparing mring temanten kakung ujungipun tilam lampus lagi kroso bongkok ingkang sinulat ing suket Kolonjono isi beras jagung tele kacang uletu asli bumi sarta arta sacekapipun kepareng sedya den paringake mring temanten putri Purwa kang winastan titilaksana upacara kacar kucur Guna kaya aweh kaya temanten kakung mring temanten putri Kyai Ambar Sejati paring kaya mring Kyai Ambar Sejati nastiti ngati-ati werdi dadi yen to mesti dawuh saking Gusti Kang Maha Agung Al-Jal Kawana Alamisa temanten kakung wis duweni tanggung jawab nyakapi kabetahan kulawarga wiwit buka liwat wastranipun luwih-luwih apa kang dadi kabeh kabutuhane temanten putri tinampi si kacang muncul dapat wonten ingkang kecer tatang suli si kacang muncul tumuli marak sowan wonten ngarsanipun bapak telah ibu bukan sowan ibu Semuanya agak marah depan. ngaturaken saperangan peparinganipun Kang Garwa ugi kula nyuwun wewarah kados pundi cara ngecake buku
anggone yoku Kasihkan Bapak Ibu. Bapak kowe kudu bisa mbedakake sing ndi sing perlu lan sing ndi sing butuh ning aja nganti asap pendaringanmu nggih aja nganti kededen kuyak nanging kurang jaga wis pinaringan sesepan saking tiyang sepuh rumaos wis wasis rumaos wis trampil mila saperangan peparinganipun ingkang kakung rinacik wonten ing piring dadajan samya dahar kembul omong ini kencur sakembarang Joko Tumaruno sakembarang pilih Kang Sulistyo ing warna petik ing warni sowan mringarsanipun raja sedina nyang ratu Sedalu ngaturaken dahar klimah dugi kembul bujana kunjuk temanten kanthi mengenaken subuh sukong yang tata krawinipun kembul bujana temanten saya kapti punika mangku ateges temanten kekali punika wis manunggal cipta rasa yang karsanipun anggene romangun bali wisma nambut silaning akrami satu sampun boten perlu wonten wewadi malih sampun boten perlu wonten ingkang karempit sedaya tansah tinar buka tansah mat sinamada yang sisi siangipun sarwi hagu bulan wonten madraning samudra bebrayang bebasan lamun ana betes asli kahanan legi yang paite kahanan tansah sinangga wong loro saeka praya wonten ing pakarya saeka kabeh wonten ing pakarti sasat sabaya mukti yang sabaya pati mugi tansah ateteken ati suci pepayun budi ing rahayu jadi romangun bali wisma jangkep 10 tahun tumatos unjuk terko benih sedotan terko suci ketika terko nugroho terko punika ateges banyu nugroho punika minangka kanugrahaning Gusti kang wis tumebak karepana tumanduk mring temanten sumrawahipun sedaya para titah kang manjing wonten ing sakumahing bumi liwat saking langit terko suci punika jumbuh kaliyan minyak luas sedanipun temanten suci niate suci sediane gayo katentemaning kulawarga ugi tansah pinayungan ingkang mirahaning Gusti ing kabingahanipun kadidene ing tirta kencana
Rasasan ajib bukan mikir sari karo bani telaga madu. Tunggu bungah kongkot jemulang daya. Irit silang tirta wahyu sewindu dangunipun angles ngetes dan parang bromo akraman pambagyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iwawili kepet desa. Tino adi gandeng ponco datang dinggan sakit koplo sewu. Sapecak noleh mangiwo, sapecak noleh manengen. Sinantan angin pun tambahin dungo soho pangestu meringarsanipun prolenggan. Bukitan sawo lestari anginipun sami bebesanan. Monggo-monggo kadang bisa monggo pangapunten ambek pilih papan palenggahan ingkang kulakuraken punika kirang nuju ing prana kirang rama ing penggalih panjenengan punapa malih pasugatan ingkang kulakuraken kula nyuwun dhateng sing samudra paksana ambek pilih punapa ingkang kulakuraken sedaya punika kirang rama sampun boten kirang sekeca kadang bisa matur sembah nuwun sampun den sudya kapiten tamu aku matur nuwun wis tinggal manten putri hanglas panampu saka arsa sowan ing ngarsane dateng Rama ibunira kang dadya lantaranira saking karsaning juang aku lair aneng alam donya lumarap marang sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu angrepa donga saha pangestu mring ngarsanipun tiyang sepuh kekalih tumangga pingasta dawuh wonten jenggukananipun Kang Ibu Rama Ibu kan putra nyuwun pangestu mangun balik
sesuwunake pringar sami Gusti menyang agung uga siramu bagya mulya kula kang sowan apa cekatus nanging wiwit dina iki ibu melu kitik getih satetes daging sak tampel wujud putrine ibu nggih tresna mono welas-welasi garwamu kaya dene kowe tresnani awakmu dhewe cekatus sanggup lunga apa sadar panas ibu tanpa nono sing kanggo kula tidak bisa cinta. Ora krasa rasane isih kaya wingi sore siramu tak udan-udan cahayu kaya isih wingi sore siramu tak lelo leduk jebul saiki kowe wis dewasa sesandingan karo pilihane atimu kaya ngapa to bombong bungae atine bapak sowan nggon wong tuamu nggih kaitmu minangka pangeran ingkang katon mata eling-eling ana dawuh Gusti ridane Gusti Allah kuwi gumantung ana ing ridane wong tuwa sakloro kula sowan kanjeng Buddha jimat sesembahan kula yekti wonten jagat punika boten wonten kalih piantun kang saged tresnani kula jiwa kalawan raga kejawi namung panjenengan kanjeng Ibu ngaturaken sembah sumuwun ing kalabekti kula ugi ngaturaken sedaya kalepatan mugi agung ing pangaksana tak tampa nggih tersepuluh kabeh dosa-dosamu nggih cah bagus. Bapak ibunya sepandang dulu boleh. Uga mestuti sabdanipun Gusti Kanjeng Nabi swargane anak kuwi ana ing delamaan suku ya kuwi ana ing sangisore sikile wong tuwa luwih-luwih wong tuwa wadon kang wis ngandhut suwene masih gak madhep sehari ini sampun kaselit tumapaking praduti sinabicara punika sampun paripurna kanthi sesanti ugi tansah mulya ing sesanti santi terus Palandina bicara wonten ing siang punika kula disangan kalian kata-kata kula ingkang sampun ana pinjemban wajib antawisipun I Puryono punika minangka juru dubat utawi dukun dubat utawi panuta cara apa ugi mereka wonten cucuk lampah desa gantal pati yo saiki yo MC barang yo cek ro meneh ngejok sampean iki takon cucuk lampah Apa channel lali. Piye kata padha sampean balas. Sukro Net Channel.